Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar Sayyidina Muhammadin al-Mukhtar wa alihil adhar wa ashabil akhyar adadani amillahi wa ifdali. Hadirin sidang jamaah setia Bumi Sholawat yang diberkahi Allah. Alhamdulillah, seluruh yang hadir di majelis yang penuh berkah ini, saya doakan hidupnya diberkahi Allah. Panjang umur, murah rezeki. Salawat serta salam mari kita limpahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan untaian doa sing susah kula dongakno enggal-enggal dipun bungaken kali Allah. Sing sakit kula dongakno enggal-enggal nemu tombo. Sing uripe soro, utang akeh, awak loro-loron, rejeki seret, rumah tangga marat-marit, omah durung duwe, kula dongakno enggal-enggal dipun jembaraken kali Allah. Kanthi ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi Allahi salat taimatan bidawami mulkillahi. Allahumma sayyidina wa maulana Muhammadin adada fi ilmi Allahi salat taimatan bidawami tambati kulima sawarnane maca Quran angen-angen kaping pindho salat wengi. Kaping telu wong kang kaping papat iku kaping lima dzikir wangi lamun salah sijine sapa bisa ngelakoni insya Allah Gusti Allah ngijabahi. Alhamdulillah sedaya sing rawuh kula dongaaken barokah umure, barokah rezekine, barokah anak turune. Monggo ngaji bareng kula irasirus tirakat. Sing betah melek kula dongaaken jembar rezekine. Sing sebel-sebel iku supaya dipun tulungi Allah. Wangi gondoe senantiasa menemukan keberkahan dan kejayaan. Kajian malam ini bertema cukup menarik. Waspadalah terhadap riya. Password malam ini sama catat. Barang siapa hidup untuk orang lain pasti melelahkan. Tapi ia hidup menjadi orang besar, mati pun menjadi orang besar. Stop. Niki nek mboten dikai contoh wong awam mboten paham, Pak. Barang siapa hidup untuk orang lain pasti melelahkan. Tapi ia hidup menjadi orang besar dan mati pun menjadi orang besar. Sampeyan tingali para alim, para ulama niku. Uripe ge ngurusi umat. Pikirane, tenagae, bandane. Maka ia hidup menjadi orang besar, mati pun menjadi orang besar. Dikai contoh. Dikai contoh. Gus Dur. Sinten? Gus Dur iku uripe ngurusi wong. Luwe-luwe ngurusi orang-orang yang terpinggirkan. Diuji mbek Allah seminggu cuci darah 2 kali. Tasik mboten prei ngurusi umat. Mantun cuci darah, mari budal ngaji. Budal ngaji. Ziarah kubur, oh istiqomah. Siji karo sampean ziarah kubur ngenteni riyo. Megengan, ngono ah. Maka Gus Dur hidup menjadi orang besar, mati pun menjadi orang presiden pangkate. Duduk Satpol PP ya. Presiden. Presiden diuji mbak Allah cuci darah. Cek ngurusi pengajian. Mati pun ia menjadi orang besar. Tebu ireng iku santri mboten kathah. Ing rene Gus Dur disarekno nduk kono, dadi pasar saiki Tebu Ireng iku. Pak. Nek Sabtu atau Minggu sampean merono. Sing jeneng rombongan bis niku ya Allah. Hansipe naik daun, rokoke Ji Samsu. Sedot mek miring. Barang siapa hidup untuk orang lain pasti melelahkan. Masih bakal ngurusi uang kok. Wangel ngurusi uang itu. Gampang ngurusi bebek, percaya nih kok. Bebek 10.000 tak celono arek mau jari Mojosari situ. Madapura. Udah Madapura ah. Lu anten niku lho. Dibandani godhek situ tok beres. Tek retak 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 retak. Wong jenenge wong. Pasti melelahkan wong ngurusi wong. Bonusnya ia hidup menjadi orang besar, mati pun akan menjadi orang. Banyak orang berumur panjang, tapi manfaatnya kurang. Rungokno niki. Banyak orang berumur singkat, namun padat manfaat. Kajian Senin yang lalu tak contohno Imam Nawawi. Seorang ulama besar pada zamannya di kota Nawa. 90 km sebelah selatan Damaskus. Imam Nawawi niku umure namung 45 tahun. Tapi mempunyai karya ilmiah yang begitu banyak. Sampun kula terangno lamun gak ada ngarang dige nulis tok umure, mboten cukup. Nduk jerone kono iku ana barokah sangka Allah Subhanahu. Mulai nemu mukadimah mang sedaya sing rawuh kula dongakno barokah umure. Lah ngoten. Barokah rezeki, barokah anak turun. Imam Nawawi umure mek 45. Karangane kathah sanget. Lamun gak ada ngarang dige nulis tok mawon umure mboten cukup. Nduk jerone kono niku ana bahasa barokah welas lan pitulunge Gusti. Allahumma sholli ala Muhammad. Supaya wawasan sampeyan niku akeh. Masih tua ya tetep belajar, dapat informasi-informasi baru. Selain gugurno kewajiban golek ilmu supaya tambah. Lah ngoten to? Pada kajian malam ini kita membuka sejarah beliau Imam Syafi'i bin Idris radhiyallahu an. Nek Senin tas niku Imam Nawawi, dalu niki Imam Syafi'i bin Idris radhiyallahu. Sering saya katakan, barang siapa ingin menjadi orang besar, yang sering membaca sejarahnya orang besar. Sing sapane wong kepengin dadi wong saleh, sing sering maca sejarah wong saleh. Sing sapane wong kepengin dadi bajingan, sing sering maca sejarahe. Apa sebab? Apa yang dibaca oleh seseorang, rungokno nggih, akan mempengaruhi sikap mental dan kepribadian seseorang. Nek wong sing diwaca komik ae semunggo ndaniya jamane sok miber, sok ngilang. Bahasa Inggrisnya mesti dadi wong kletek-kletek. Wong napa, Pak? Pak. Dunia ini milik para pemberani. Tidak cukup kita hidup di dunia hanya mengumpulkan jikalau seandainya semunggo. Tapi kita harus hidup yang rasional, wajar. Supaya dadi wong rasional, wajar, cerdas, mari mengkaji, membaca, membuka kembali sejarah orang-orang besar, para kekasih-kekasih Allah. Malam ini kita angkat sejarah beliau Imam Syafi'i bin Idris radhiyallahu anhu. Beliau pada usia 6 tahun, 7 tahun sudah hafal Al-Quran 30 juz, gak berebet. Napa? Sampeyan rungokno bahasa kula niki. Kadang-kadang apal berebet. Baulet teh. Maca watini kesasar nang wal asri. Iku jenenge berebet. Beliau Imam Syafi'i bin Idris umur 11 tahun sudah menguasai kitab Muwatta'nya Imam Malik. Umur 11. Anak kula, anak sampean, putu kula, putu sampean umur 6 tahun apa apa saiki? Nen? Ya iku lagu sing gak ndedek diobok-obok, diobok. Goyang yuk. Bejat. Mbane bejat, bapakne bejat, putune. Barang siapa ingin menjadi orang besar yang sering membacanya sejarahnya orang besar. Barang siapa ingin menjadi orang soleh yang sering membaca sejarahnya orang. Karena apa? Apa yang dibaca oleh seseorang akan mempengaruhi sikap mental dan kepribadian seseorang. Allahumma sholli ala Muhammad. Beliau Imam Syafi'i lahir di Gaza, Palestina tahun 150 Hijriah dan wafat di Fustat, Mesir pada tahun 204 Hijriah. Jadi umur Imam Syafi'i hanya 54 tahun. Umpama padha uripe tuwek kula pun swidak. Nggih mboten? Banser iki ndukure 50 pisan. Umur 54 tahun, tapi karya ilmiahnya sangat luar biasa. Mempunyai kecerdasan di atas rata-rata, mempunyai pemahaman yang luar biasa. Umur 11 tahun beliau sudah menguasai Muwatta'nya Imam Malik. Allahumma sholli ala Muhammad. Anak kula nak sampean umur 11 tahun cik ngompol. Lola. Sering saya katakan bisa itu kalah dengan biasa. Maka biasakan untuk melakukan hal-hal yang baik. Karena kebaikan yang telah menjadi kebiasaan Akan berubah menjadi karakter yang menyatu dalam darah dan akal. Allahumma sholli ala Muhammad. Bahasa luar biasa, Pak. Napa udan? Udan banyu ae gopo. Syria kon udan peluru manan. Pak. Nduk Yaman kon udan peluru. Nduk Indonesia udan banyu rahmat. Barokah. Insyaallah. Hikmah akeh engko garai doyan mangan lah. On stop. Didungakne udan apa didungakne terang? Sampeyan meneng. Wis. Beliau merupakan seorang mufti besar dan pendiri madhab Syafi'i. Imam Syafi'i juga tergolong kerabat dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ia termasuk dalam Bani Muttalib, yaitu keturunan Al-Muttalib, saudara dari Hasim yang merupakan kakek Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Diterang Noah. Umpama bebit, Imam Syafi'i niki VUTW. Napa? Cateten lah. VUTW. Varietas unggul tahan wereng. Napa? Sama ini pertanian juga ngerti ya, Pak. Lah nek padi saja ada bibit unggul. Ngono nggih? Mangga saja ada bibit unggul. Apalagi manusia. Rungokno niki. Kadang-kadang ana wong ngomong ngawur, wong iku padha. Padha wonge, ya ana sikile ya ana ndase. Tak rungok-rungokno wong iki ya apa semprul ngomong lho TV. Maka saya jawab, padi saja tidak sama. Batu saja tidak sama. Apalagi manusia. Akik iku ya watu. Rungokno nggih? Virus ya watu. Badan ya watu. Nggih mboten? Krikil ya watu. Berlian ya watu. Jemerut ya watu. Sampeyan wani ngarani padha? Wani kon. Nek awakmu wani ngarani padha, tak periksakno. Watu kali ku ya watu, krikil ya watu, jemerut iki ya watu. Virus ya watu, inten ya watu, berlian ya watu. Watune padha, kualitase beda. Nek watu e gak padha pemane menungso. Kula krungu nduk TV wong ngomong ngawur iki sapa wong iki? Manusia itu sama. Untuk apa kita nunduk-nunduk sama kiai? Lho kok mun belakang ngono ku ya apa rek? Tiba nyerang kiai, untuk apa nunduk-nunduk sama kiai? Minta doa kiai. Sama manusia itu. Masya Allah, mari mangan kecobong wonge. Nek watu wae gak padha, apa maneh? Niku lho sampean rumangga kula niku. Niku lho. Iku bebet unggul niku. Jangan dibandingkan mangga corot. Apa corot ta? Ono wong ayu tak kei corot elek mercing, Pak. Apa maneh ana wong ireng elek mangan po dipotret. Jadi Imam Syafi'i itu VUTW. Varietas unggul tahan, termasuk dzurriyyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bibite bebet unggul. Mulai punya kecerdasan di atas rata-rata. Punya pemahaman yang sangat luar. Umur 6 tahun wis apal Quran 30 juz gak brebet. Umur 11 tahun sudah menguasai Muwatta'nya Imam Malik. Top markotop. Bisa dilanjut. Lho, mbok menawa sampeyan niku duduk turunane bebet unggul. Ngono nggih? Nasab kok biasa-biasa saja. Ya duduk turune wali, ya duduk turun kiai, duduk turun habib. Diterangno ah. Sampean gak usah cilik-cilik hati. Ada satu pintu. Liwatilah pintu mahabbah kepada orang-orang soleh. Cintailah orang-orang yang dicintai Allah. Insya Allah anak putu sampean derajatnya akan diangkat oleh Allah. Ojo sampai wis nasab gak duwe, gak cinta nang wong sing soleh. Aduh, wassalam, sudah jatuh tertimpa. Wis benjut kebentuk. Sampeyan tak takoni, ya apa kabare ana wong benjut? Nek ana wong benjut gelem pupur lumayan. Tapi nek ana wong benjut kok bentuk, Masya Allah, sudah jatuh tertimpa. Pun, tak terangno sejarah Imam Syafi'i iki sampeyan cek makaban nang wong soleh, Pak, ya. Allahumma muga-muga ketularan. Lamun sampeyan dadi wong sing biasa-biasa, ilmu cumpon, donya gak duwe, akal gak patek cerdas. Ngono nggih? Praupan yo gak ganteng. Muga-muga anak putu sampeyan diangkat derajate mbek Allah. Sebab nek bapakne ndonga mesti dijabahi. Gak ono santri wong mukmin wong muslim ndonga gak diterima, gak ono. Ono kalane dijabahi langsung. Ndonga nggih? Ono kalae ditanggono. Ono kalane dikekno nduk akhirat besok. Bisa dilanjut. Mari kita letakkan sesuatu pada tempat yang selayaknya. Dan kerjakanlah segala sesuatu pada waktunya. Stop. Nek sampean duwe berlian, sampean deleh nduk panggonan sing layak. Aja digeledakno, wong berlian digeledakno. Dadi nek ana wong di berlian dibuntel kain putih, dikei minyak wangi, dilebokno lemari. Iku duduk musrik, duduk sirik, duduk nyembah berlian, ndele barang nduk panggon. Sak balike ana berlian dideleh nduk peceren, priksakno wonge. Ngono watu gawat deh. Dibuntel kain putih, dikei lenga, dilebokno lemak. Nek ana wong ngono, iku wong edan. Karena meletakkan sesuatu yang bukan pada. Paham nggih? Nah, kita dibahas. Mari kita letakkan segala sesuatu pada tempat yang selayaknya. Sampeyan di omah, nduk balene ono meja, hatiku didelahi celurit, pacul, lenggis, isok diarani waras. Napa? Sebab dele barang duduk no panggon, ana sing arep janduk kene, kapakno iku mamaku dhewe. Hak asasi iki. Pak. Pak. Dadi nek ana meja bagus di ruang tamu kok meja iku dingkoni celurit, sekrop, linggis, iso diarani wong waras. Iki kok kedip-kedip. Jadi kula kali sampean kudu dadi wong gak cukup pinter, kudu cerdas. Letakkan segala sesuatu pada tempatnya yang layak. Dan kerjakanlah sesuatu tepat pada waktu. Saking akeh. Insyaallah sembayang dhuhur jam 09.00 isuk. Iku akas sampel. Durung waktune, Pak. Jadi akas iku apik, nek kakasen gak apik. Muga-muga tadi keterangan sing baik barokah. Tadi keterangan sing barokah. Ketahuilah bahwa seseorang hamba dibangkitkan dalam keadaan bagaimana ia mati. Karena itu janganlah engkau mati kecuali dalam keadaan muslim. Iki luar biasa bahasa, Pak, nek wong ngerti, Pak. Nek gak ngerti ya kedip. Ketahuilah bahwa seorang hamba dibangkitkan dalam keadaan bagaimana ia mati. Nek matine apik, besok-besok ditangekne ya apik. Nek matine elek, besok dibangkitne ya. Karena itu janganlah engkau mati kecuali dalam keadaan muslim. Sampeyan tak dongakno mati sak waya-waya bisa netepi iman lan Islam. Sejalan dengan pesan suci Al-Quran surat Ali Imran ayat 102. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahul. Hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah sebenar-benar takwa kepadanya. Dan janganlah sekali-kali kamu mati melainkan dalam keadaan beragama Islam. Stop. Sampeyan tak dongano mati sak waya-waya bisa netepi iman lan Islam. Gak cukup diamini, tapi harus diperjuangno. Diterangno niki. Bolak-balik tak terangno lali-lali sampeyan. Kula mboten bosen-bosen nerangno niki. Wong mati iku apa jare kulinane uripe. Sing sapane wong kepengin mati sak waya-waya bisa netepi Islam, ya sehate ya uripe kudu netepi Islam. Pak, wong mati iku apa jare kulinane uripe. Sing sapane wong kepingin matine bisa netepi Islam, uripe ya kudu netepi Islam. Ngature donya cara Islam. Berekonomine ya kudu cara, berpikire ya kudu cara, bergaule ya kudu cara. Sing sapane wong tatkala hidupnya benar-benar berpegang Islam, insya Allah meninggal dunia suatu waktu akan bisa menetapi iman dan Islam. Gampang nek kula sing ngaji niki gampang, Pak. Muga-muga iso nglakoni ya. Jika kita mau berpikir dengan cerdas dan objektif. Bilih kula lan panjenengan gelem mikir sarana cerdas lan objektif, maka kita akan menemukan realitas yang ada saat ini, yaitu alangkah sedikitnya manusia yang bekerja dengan ikhlas karena Allah. Sebagian besar justru menginginkan agar ibadahnya diketahui manusia. Ikuti dan simak kajian malam ini. Seluruh yang hadir dan para pemirsa TV 9 di mana saja berada, saya doakan diberi rezeki kepahaman oleh Allah. Saya ulangi, jika kita mau berpikir dengan cerdas dan objektif, maka kita akan menemukan realitas yang ada saat ini, yaitu alangkah sedikitnya manusia bekerja dengan ikhlas karena Allah. Sebagian besar justru menginginkan agar ibadahnya diketahui manusia. Dadi krana iku sing akeh gak krana Allah, krana men. Kira-kira pengajian ini waktune tak tunda. Untuk tahun depan pengajian ini ambek tirakat kita mulai jam 3 malam. Ya apa? Ayo mara tua wis turu, bu nyai wis turu sepi. Kira-kira yang hadir sekian banyak? Sak kiai ini turu. Napa salat maghrib iku luwih laris timbang salat isya, timbang salat subuh? Lha takon iki gedhe-gedhe. Maghrib iki akeh wong. Subuh sepi. Mulai ora wong gelem rukuk sujud di tengah malam seperti malam terakhir. Iku manusia pilihan, Pak. Sing dikronoi wis turu kabeh. Apa wong kaji sunah luwe akeh timbange wong sing nyokong masjid? Iya. Delok wong nek kaji sunah iku diteno wong nang akeh nang pendopo, sing ngeteno ditambahi nang wali limo ya. Budan diadani dikomati. Kula lunga kaji lho bojo kula gak harus seruput budal. Tas apa tak toto dhewe wis. Rungokno. Tas iki gaopo ya tempat budal niku bojo gak ana omah, tak toto dhewe. Cukup serban kliru kodhong. Rone wis masyaallah nang Mekah kok kodhong. Ya, sampean kan tahu tak ceritanya ana wong budal iku serbanan mulih jilbaban. Pak. Insyaallah, sampean kan tahu ceritanya ana wong budal serbanan mulih ana kemanten nyar waktu khitbah gak hati-hati ndeloke calone iku. Sepoleh arek wedoke miring ngene. Tepak nyogono arek wedoke miring. Direken khusyuk. Gak rone ada sesuatu rahasia. Insyaallah sing situ teh sing situ kok. Lah sing ngarak arek nom-nom iku pinter. Teh kopi teh. Teh kopi teh. Makane dak kemanten digetno terbang. Teh kopi teh. Teh kopi teh. Bareng dibuka jreng situ teh situ kopi. Masya Allah sing lanang denger. Kadung entek akeh mbreset. Kepingin tembus sak kopi mbreset. Situ teh situ kopi. Insyaallah goleki kula 2:30 dalu teko. Assalamualaikum salam. Pundi Dik? Ya sawilangun kula niku sale. Susah kula niki yai susah. Susah apa Dik? Kula ni mantun sima yai mboten kebenaran. Bojo kula iku motone sisian. Niki kula disaran sampean pertimbangan sampean nek sampean ngengken terusaken nggih terusaken. Nek sampean ngengken megat nggih kula pegat. Polahe sisian situk teh situk. Kiai gak cukup pinter, kudu cerdas. Ngene lho, Dik, kok nek nganut aku. Cacakne sik. Nek enak terusno, Dik. Nek gak enak wis aku gak melo-melo. Bareng dicacak temenan enak. Assalamualaikum. Ya apa, Dik? Bojo kula bala-balik nedhi. Tak saut sing sisian kan motoe, Dik. Insyaallah yang lain tidak sih. Teh kopi teh. Ya cek seneng sampean ini. Wong ngaji tak pententeng ya mundak gak mak gak nyentel, Pak. Engko mule ana wedok teh kopi teh. Wah, cek apa, Pak? Yuk teh ta? Iya, Dik, teh. Situ teh situ. Wis sing paham alhamdulillah, Pak. Seorang ulama dari kalangan tabi'in, Sufyan As-Sauri berkata, apa yang aku lakukan dengan terang-terangan tak pernah aku anggap sebagai amalku. Dawuh Imam Sufyan As-Sauri. Karena kebanyakan orang soleh sebelumku selalu menyembunyikan amal-amalnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Rungokno ya. Dawe Imam Sufyan As-Sauri, apa yang aku lakukan dengan terang-terangan tidak pernah aku anggap sebagai amalku. Karena kebanyakan orang soleh sebelumku selalu menyembunyikan amal-amalnya. Understand? Sing Senin kapungkur lak dudono Sayyidina Abu Bakar, nek mari sholat subuh, keluar dari masjid, tidak sekedar wiritan, tapi khuruj minal Medina. Ternyata didengkek karo Sayyidina Umar ndok kono iku mlebu nduk tenda elek di tengah gurun. Ternyata ada seorang wanita tua yang renta ngeramut anake. Didengkek karo duwe amal opo Sayyidina Abu Bakar iki. Tidak lama Sayyidina Umar singitan amping-amping watu singitan didelok medal Sayyidina Abu Bakar. Setelah keluar ditakoni wong iku, sapa Mang? Saya tidak tahu siapa orang, tapi saya yakin itu seorang muslim. Apa yang dilakukan orang tersebut kepadamu? Tiap pagi orang itu membantu saya, memberi makan. Insya Allah membantu keperluan saya. Begitu hebatnya Sayyidina Abu Bakar di dalam menyembunyikan amal-amalnya. Understand? Sampean nyokong masjid 5.000 gak diomono takmire, dipisui takmire. Rumono. Nyokong masjid 5.000 gak diomongno. Kadang-kadang masjid kan akeh Pak urup hadiah Fatihah iku lho. 10.000 lho njuk sin Fatihah sak kampung. Dadi ila hadrati ila ruhi ila ruhi. Kok lah sing Fatihah yo gak cerdas. Sebut situk-situk. Lu jenab Fatihah. Wong sak RT kabeh. Kluthek 10. Mantep piro iku Fatihah? Karuan 10 miliar ngono, Pak. Pak. Dan Sayyidina Abu Bakar. Keperluane wong sing lemah iki dibantu. Disembunyikan amal yang ia lakukan. Karena ia berkeyakinan Allah Maha Begitu cerdasnya Imam Sufyan As-Sauri, apa yang aku lakukan dengan terang-terangan tidak pernah aku anggap sebagai amalku. Karena kebanyakan orang soleh sebelumku selalu menyembunyikan amal-amalnya. Pak, Nggih kula ngaji, ngotot-ngotot sampeyan ditolak, toleh gak paham. Sing pinter nyembunyikan amal-amal kebaikan. Cek gak dicocok PT. Kecuali amal yang tidak bisa ditutupi, sholat Jumat. Nanti dek, kon gak Jumuan, tak tutupi. Turu tibane. Sedekah, ya sing samar lah. Nek iso tanganmu tengen sing ngekekno. Kaya-kaya sing kiwa gak ero. Aku mang salaman dik karo Gus Ali dik. Tak kei 200.000 cek nyocot Gus Ali. Mah, iya sedekah nang kiai tapi dinyocot-nyocot. Meneh cek tuku kroto dik. Insyaallah dianggap jalak awake. Tak kae dik 200.000 cek tuku kroto dik. Pak. Sing pinter nyengitno amal ya. Nek bengi ku wiritane jen. Cepet banget. Engko omahe tangga wong idhek penduduk rapat. Cok cok cok. Krungu. Sebelahe kelon iki kaget. Tanggae sebelah wis pemanasan, balik-balik diketak. Lho ana wong sensitif iki gak iso kelon nek kaget. Percaya nggih? Ati butuh suasana sing hening. Iki kok gak ada masjid tak josno nih, Pak. Sing pinter nyengitno amal. Kecuali pada amal-amal yang tidak bisa ditutupi. Ya Allah. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dalam surat Al-Baqarah ayat 264. Surat apa, Pak? Ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Kalladzi yunfiqu malahu ri'a'an nasi wala yu'minu billahi wal yaumil akhir. Ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Kalladzi yunfiqu malahu ri'a'an nasi wala yu'minu billahi wal yaumil akhir. Hai orang-orang beriman, janganlah kamu menghilangkan pahala sedekahmu dengan menyebut-nyebutnya dan menyakiti perasaan si penerima. Seperti orang yang menafkahkan hartanya karena riya kepada manusia dan dia tidak beriman kepada Allah dan hari akhir. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Apalah sampean? Saya apal separuh. Ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha kalladzi yunfiqu malahu ri'a'an nasi wala yu'minu billahi wal yaumil akhir. Hai orang-orang beriman, janganlah kamu menghilangkan pahala sedekahmu dengan menyebut-nyebutnya dan menyakiti perasaan si penerima. Cara Jawa iya ngekei tapi diundat ono ah. Endi wange? Seperti orang yang menafkahkan hartanya karena riya. Dadi ngekekane wong ngetokno bondone iku gak lillah, tapi krana mendapat pujian dari dan dia tidak beriman kepada Allah dan hari akhir. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Allahumma sholli ala Muhammad. Bisa dilanjut. Bisa dilanjut. Sampeyan tak dongakno berkah. Mbok menawa engke iso apa ae. Aja tundat-tundat ya. Sing ikhlas. Sampeyan tahu wong sing sampeyan delok kakean iki wae. Gambarane ngising iku wis plot wis ditinggal. Gak ono mari ngising kakean. Saking ikhlase wis gak didelok wis. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki luar biasa materi ini zaman cerdas. Ya Allah, kadang-kadang ya gelem sedekah iku, tapi ngomel ae. Masjid iku rek. Gak tak selesai gak mati ku. Tekel iku teko aku, tukang teko aku dawa. Lho ngono kuwi awak gak diumumno belas e. Wis gak di aku dek ngalih aku wis. Apa gak diumumno iku? Melok ayat iki, Pak. Ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Kalladzi yunfiqu malahu ri'a'an nasi wa la yu'minu billahi wal yaumil akhir. Beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, An Mahmud ibn Labid qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna akhwaba ma akhafu alaikumus syirkul asghar. Qalu ya Rasulullah wa masyirkul asghar? Qal arya. Rawahu Ahmad. Nutut nulisnya. An Mahmud ibn Labid qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna akhfafa ma akhafu alaikumus syirkul asghar. Qalu ya Rasulullah wa masyirkul asghar? Qal arya. Rawahu Ahmad. Yang paling aku takutkan atas kalian adalah syirik kecil. Para sahabat bertanya, wahai Rasulullah, apa syirik kecil itu? Beliau menjawab, arya. Rawahu Ahmad. Sing diarani riya iku nglakoni amal ibadat tapi krono gak krono Allah, tapi krono ingin mendapat pujian manusia. Roman panjenengan kaji bondet iki. Sehingga gelem amal nek ana wong, gak gelem amal nek gak ana. Ngerti keterangan, Pak? Oh, ono mantu gelem nang masjid, nek mara tuwae nang masjid ku ono, Pak. Nek takbir Allah. Boleh sandinge ku mara tuwa. Mara tuwa ya goblok, masyaallah. Mantuku iku takbir masyaallah, hebat. Ya apa? Allahu Akbar. Mosok alif kaf ba ra bisa muni ajebar. Sing tegas ngono, sing gak ana untune tegas. Allahu Akbar. Akbar ya Allah ajebar itu tekan ndi? Pak. Mulai kula kali sampean kudu mentarbiyah atine dhewe-dhewe. Amal samal kudu ditata niate. Bener-bener niate krana ngaji krana Allah. Ngekeki wong krana, bantu wong krana. Soal menungso nyocot apapun penilaiane, wancene wong duwe hak. Mereka punya hak menilai. Bahasa men dinilai opo ae. Sing penting sampean di jalan Allah niate wis bener krana wong menungso kadang-kadang sampean wis bener kuwi jek dicacat ae. Maka iku mang Adik, golek pengaruh Dik mang. Gak ikhlas iku Dik. Ngono cocotane. Lho sampean krungu wis panas kuping sampean. Nek sampean kena pancing ngono jek panas kuping sampean, berarti durung pas niate. Paham napa mboten? Luar biasa hadis ini. Inna akhwafa ma akhafu alaikumus syirkul asghar. Qalu ya Rasulullah wa masyirkul asghar? Qal arya. Rawahu Ahmad. Muga-muga dadi keterangan sing barokah. Tak terusne ya. Sik kuat ta ngaji? 2 jam kas. Syirik merupakan penyakit yang berbahaya bagi manusia. Karena syirik adalah menyifati ketuhanan pada sesuatu yang tidak berhak menerimanya. Dan menyembah pada sesuatu yang tidak pantas disembah. Misalnya menuhankan batu, gunung, pohon, kuburan, manusia dan sebagainya. Mulai nek ana wong ngarani upacara bendera, hormat nang bendera ku syirik, wonge gak cer. Sebab definisi syirik niku merupakan masyaallah menyifati ketuhanan pada sesuatu yang tidak berhak menerimanya. Mosok ana hormat gendera iku duwe keyakinan nek gendera iku duwe kekuatan. Iso ngarai soge, iso nekakno manfaat. Insyaallah bisa menjauhkan mudarat kan gak ono. Sampeyan kudu ro bedane hormat dengan Mosok ana upacara. Menyembah kepada Sang Saka Merah Putih. Stop. Hormat. Ono santri hormat nang kiai. Aja dipahami nyembah. Aliran-aliran sing kitabe gambar macan yo. Ternyata tidak tahu bedanya antara hormat dengan ono santri salaman mbek kiai ini diambung musyrik. Ono santri salaman mbek wong tuane jarane berlebihan. Yo karepe sing yo apa-apa kudu nggo gelas sing ditatapno iku. Padha ngene iki. Sampeyan kudu cerdas, kudu ro bedane hormat dengan rungokno. Syirik merupakan penyakit yang berbahaya bagi manusia karena syirik adalah menyifati ketuhanan pada sesuatu yang tidak berhak menerimanya. Rungokno ya. Dan menyembah pada sesuatu yang tidak pantas disembah. Dadi ana wong hormat nang gero kan tidak menyifati, tidak meyakini iku Tuhan dan tidak disembah bendera itu, sekedar Paham keterangan ini? Kula kuwati sampeyan gak paham ya Pak, wong keterangan jelas ngene Pak, ya Allah. Lho bedane nyembah karo hormat. Pak. Gak ero bedane saiki, ana guru, ana murid ngibeng gurune terus mati gurune. Iku asale berangkat gak duwe tata dalile HAM. Engko ana murid nakal dihukum gurune, wong tuane nglaporno gurune nang polisi. Rusak kabeh donya niki, Pak. Pak. Ana nduk Prambon niku ana guru dipulisekno karo wali santrine. Wali murite. Mlebu buwi gurune. Ya sakno guru-guru gak ada perlindungan, Masya Allah. Sakno bayarane piro, Pak, guru. Aku ditakoni wartawan, bagaimana pendapat Gus Ali pegawai negeri yang ditarik zakatnya? Goblok tak iring dengan. Tawaran pegawai negeri ku pegawai sing paling melarat. Apa? Bayarane mesti, kebutuhan sing nduk omah gak mesti. Nek usume bubuhan ki bingung, Pak. Zakat iku ibadah, lah ibadah iku gak kena dipaksa, kudu atas dasar Zakat itu lamun mampu, ada nisab dan ada khaul. Setahun kudu ngendap. Terus nisabe kudu wis cukup. Lah iki pegawai negeri ditarik pajak. Ya Allah, nduk kono cicilan sepeda. Ya Allah, bayar omah. Nyaur utang biyen niku nyogok dadine iku, Masya Allah. Berarti gak wajib zakat iki. Apalagi nek hitungane iku per bulan, zakat iku setahun. Ayo wong-wong iki biyen. Tak terangno ngene kan waktu Gus Ali gak setuju aku. Agama iku ojo macam-macam. Ibadah ojo dipaksa lah ibadah iku. Pegawai negeri sakno Pak, ya Allah. Kula iku nek diundang pegawai-pegawai nek tanggal tuwa, gak wani ceramah kereng niku gak wani, Pak. Sebab pikirane wong wis mumet. Bayaran durung diterima iki nek waduh kok nyauri kok iki. Terop iku dicatet iki, minggu ngarep iku kedelean iko, kedelean. Iko lengo kletik. Ponakan nyunatno. Lho kira-kira wong-wong sing duwe-duwe kebijakan ngono apa gak ndelok nek pegawai negeri ku bayarane ya mesti, tapi kebutuhan yang di rumah tidak. Kadang-kadang meneng anake dulure ponakane sunat dadi kemanten. Rungono. Aja dipedhot iki aja dirungokno wong-wong di Jakarta kono. Sano. Kok marono salat diawasi kok. Salat kudu laporan ngono kok. Pak, sampeyan tak critani gelem. Biyen tahun 88, 87, kula iku nang Mekah, iku budal Saban mulih mari haji, Pak. Cik longgar iku biyen. Lan pasar sing iku akeh mutawek-mutawek sing salat, salat, salat. Kebuke salat, salat. Dhek sing nyelentung turu. Tak tunggu kon ngomong-ngomong wong salat dhek kon turu. Lha apa? Aku ura-ura, pancene aku ngene iki dibayar. Tak pikir-pikir yo dadi pancene ura-ura wong iki pancene dibayar penggaweane. Lah kok gak sembayang? Lho penggawe aku ya mau ura-ura. Ya Allah. Iki mang bambang eling takon, ya Allah bagaimana pendapat Gus Ali kalau bukan negeri ini zakatnya ditaruh kok maju. Ya wong zakat kuwi ibadah le. Ibadah ya kudu krana Allah. Insyaallah. Ya teko kudu ketulusan. Berangkat dari karepe. Lho Pak Gus Ali, Sampeyan kok begini ngenduwi lho kan dikandani. Islam Masya Allah. Ibadah apapun itu harus berangkat dari ketulusan. Niku bayai pegawai negeri lho, apa maneh pegawai negeri ku melarat nak pegawai negeri. Nek ana pegawai negeri ku sugih nyolong iku. Wong ana guru SD kok masyaallah duwe akeh wis. Tahu ya akeh bejal bisnis yo gak tulisan kali iku tau pasti ana sing gak bener jarene. Nek pegawai negeri sak soge mesti gak beres, Pak. Nek sampeyan mesti soge dagang lha ngoten to? Nggih. Balik tak terangno. Rezekine Allah iku sing akeh diderek nduk dunia perdagangan. Mulai Cina iku gak ono sing rebutan anake dadi pegawe. Ngerti Cina e. Sing direbut dunia perdagangan. Tumon ana Cina anake antri nduk daftar pegawe gak ono. Ya golongan iki. Anak kita lompon, kon kudu dagang, kudu dodol kopi, kudu dodol apa wis. Cekak dipaidu karo syariat. Rezekine Allah didelen nduk dunia per. Wis tak tukon dodol boto, dodol kopi, cekak dipaidu syariat nek bengi belajar kono. Tasbihmu metno, cok pentili bojomu tok. Obra-obra ini taruhan pilitan. Lah balik tak terangno iku, santri oleh kalah duit tapi kudu menang wirid. Santri oleh kalah rupa tapi kudu menang. Santri oleh kalah pangkat tapi kudu menang. Mbak, dadi zakat iku ana nisabe dan 1 tahun putarane. Tunggale kaji lho, lamun bisa lamun kuwasa. Dadane kiai wong ngono wis iku lho, omahmu dolen wis. Gen kok kaji wis, bapak wis. Mongko dene gak duwe omah bambu nak. Ya jadi nut walaupun kaji ku apik, kaji ku lamun bisa lamun kuwasa, gak iso dipaksa. Tidak boleh ibadah haji menjual satu-satunya aset. Contohnya omah dhewe omah iku tok. Datono kiai ngotot iki rukun Islam nak. Dolen omahmu engko. Kok wis gak apa-apa turun latar. Paham keterangan iki? Kadang-kadang wong-wong kirangan gurune sapa wong gak kuat lho dikuat-kuatno. Nek wong haji durung kuat diganti wali 5, ya. Wali 9, golek gratis-gratisan kono. Nek nang wali kok jabat wis jemuane nduk kampung kamu dhewe, budale diawali, muline kari. Engko tak kei wirite, iku kajine fukara. Wis ta lah. Sing gak duwe-duwe iku ya. Jemuamu iku budal dhilik, mulya kari. Engko lak dikai bonus. Wah diangkat derajatmu oleh dawuh mbah carane Allah kae mau iso kaji. Amin. Sing uwange limo uang wis gak duwe, gak pinter, gak kena dituturi. Lha apa yai hubungane rezeki karo waduh repot iki. Mari mangan kecobong. Assalamualaikum, pundi kula njiken tulangan ini. Kula sampeyan dongakno tapi aja dikek sing soro-soro yai. Mboten usah poso, mboten yo napa sing hasil lho yai. Kula wis tak ben-ben ngetheki manuk. Lho yai niku wau lho. Lho wong manuk iki lho le, masyaallah nek kepengin tak pakani enak, manuk unine ya kudu enak kok. Nek manuk ki kunine urkuk. Ya tak kai karak. Paham nggih? Tapi nek unine enak iso nyenengno atiku, ya Allah, ketane pilihan. Ngombene ku pilihan. Samane kula kadung seneng tak kei Zam-zam ya. Si banyak, mau tambah klaur, ketek-ketek, klaur, ketek-ketek. Eh, sampean yang ngono, unine sing enak, tasbih sing akeh. Lho, ngono nggih? Tahmide sing akeh, tahlile sing akeh, selawate sing akeh, cek nemu. Engko lah pakan niku. Lha saking Rahman Rahim Allah wis munine gak bener lho jek dikeki rejeki, Pak, nggih. Paham keterangane? Kula tahu dikai wong manuk, manuk paker. Ada manuk ngene entek-entek pakan cul ae. Lha saestu. Manuk enek unine bagus sing gopo iki jragane. Ngene mboten? Sering santri tak amuk perkara banyuwe gak rijik. Panganane kurang. Kula biyen niku ndok pondok tulangan niku tau duwe BU pinter, ya Allah nek pangane telat. Dadi nek telat iku muni luwe. Bengok-bengok. Nah, tapi nek dikeki alhamdulillah. Alhamdulillah. Cetho, Pak. Dadi nek mari panganane iku cukup alhamdulillah. Lha kas gedhekno puluh. Alhamdulillah. Bleo lho iso dene dan rima menungso kenemenen, Pak. Waktu beliau Yai Mukti niku bangil kapundhut, sing nyusul iku banget ngomongin nduk pinggir manuke. Yai kapundhut. Lho iku kaget, Pak, manuke. Manuk sensitif ngono niku. Dadane sampean masih ana wong saleh mati yo gak kaget. Jadi kini mati sing urip ikine tok. Nggih cek emut kula. Sing nyusul niku ngomongi banget ngekeki berita kula Yai Mukti bangil kapundhut. Manuke kepireng? Siji wis wayahe iki tepan. Memang sensitif pinter manuke. Tas iki diteri wong bondang lagi manuk iso misu-misu, Pak. Pinter wong tapi iso misu. Balik. Manuk beo misu pokoke. Ya iso muni ya Garuda Pancasila ya iso manuk nek misu lho lho. Ci kunci no misu waduh. Rusak kabeh iki putuku cukun. Itu kan diulangi mbek wong, apa jare sing mulangi ngoten to? Wong beo kula biyen hasbunallah wa ni'mal wakil. Ya Allah ya Qadim. Ya Allah ya Qadim. Nek panganane entek ya elek. Luwih. Luwih. Pun. Muga-muga manfaat nggih. Muga-muga barokah. Jadi hadis menika harus kula lan panjenengan senantiasa mewaspadai apa yang dinamakan syirik. Setiap muslim harus benar-benar mewaspadai. Jangan sampai hatinya, insyaallah ada syirik kecil, yaitu riya. Riya adalah beramal bukan karena Allah, tapi karena ingin mendapat pujian sesama manusia. Perlu diketahui bahwa riya sangat berbahaya karena merupakan pengkhianatan atas dirinya sendiri dan umat, membinasakan dirinya baik di dunia maupun di akhirat. Menemen doa akhirat digurak. Golek ana wong sing kon krana induk donya piyen. Gak ana balasan amalmu. Golek ana wong sing kon kranoi tatkala kon nglakoni amal krana sapa? Golek ana wong saiki. Sering saya katakan dalam berbagai kesempatan. Bahwa amal tidak akan gagal bila disertai niat yang ikhlas. Puncak keikhlasan adalah sebuah kesadaran bahwa diri kita ini tidak mempunyai kekuatan dan kemampuan apapun tanpa izin dan pertolongan Allah. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Seorang wali besar pada zamannya, Ibnu Athaillah As-Sakandari radhiyallahu anhu dawuh, "Al a'malu suwarun qaimatun wa arwahuha wujudu sirril ikhlasi fiha." Amal itu bagaikan kerangka berdiri tegak. Adapun rohnya ialah keikhlasan yang ada padanya. Beliau Fudail Ibnu Iyad menafsirkan firman Allah pada surat Al-Mulk ayat 2, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur." Niki Fudail Ibnu Iyad cerdas nafsiri surat Al-Mulk ayat 2 ini. Jadi nafsiri liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, untuk menguji kalian siapa dari kalian yang paling bagus amalnya. Berarti sebagai yang paling ikhlas dan benar amalnya. Ia menegaskan, ia Fudail, kalaupun amal dilakukan dengan ikhlas namun tidak benar, maka tidaklah diterima. Dan kalaupun dilakukan dengan benar namun tidak ikhlas, juga tidak diterima. Yang diterima adalah yang dilakukan dengan ikhlas dan benar. Ikhlas berarti dilakukan karena Allah, benar berarti dilakukan berdasarkan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Muga-muga tadi keterangan sing barokah. A. Cara pengobatan riya. Ayo diobati ya. Penyakit riya dapat menghancurkan pahala seseorang dan merupakan sebab datangnya kemurkaan Allah. Riya juga merupakan salah satu perbuatan dosa besar. Maka seorang muslim harus berusaha untuk menghilangkan penyakit ini dari dalam hatinya. Sebagaimana halnya orang yang ingin sembuh dari penyakit, ia harus berani minum obat, walaupun obat itu pahit. Allahumma sholli ala Muhammad. Penyembuhannya terdapat dua tingkat. Pertama, melepaskan sampai ke akar-akarnya. Saoyot-oyot itu dijebol. Dan kedua, mencegah akibat-akibat buruk yang muncul dari penyakit riya ketika melakukan ibadah. Tingkatan pertama, melepaskan penyakit riya sampai ke akar-akarnya. Akar penyakit riya adalah cinta kedudukan dan jabatan. Akare sumber penyakit riya itu cinta kedudukan dan jabatan. Jika diuraikan menjadi tiga macam, yaitu senang mendapat pujian, senang dijokno wong, takut mendapat ejekan, dan rakus terhadap apa yang dimiliki orang lain. Allahumma sholli ala Muhammad. Gue sih gak paham, gue dibaleni Senin maneh. Waktune mepet iki. Jadi tingkat pertama melepaskan penyakit riya sampai ke akar-akarnya. Akar penyakit riya adalah cinta kedudukan dan jabatan. Jika diuraikan menjadi tiga macam, yaitu senang mendapat pujian, takut mendapat ejekan, dan rakus terhadap apa yang dimiliki orang lain. Ati nek ketok geneke wong lho, masyaallah atine gemremet. Kok gak aku sing duwe lho. Rupane Gus Ali duwe Alphard nyar iki. Duh sip yo. Kemremet. Pak. An Abi Musa Al-As'ari radhiyallahu an qal jaa rajulun ilan nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ar-rajulu yuqatilu lil maghnam war rajulu yuqatilu lidhikri war rajulu yuqatilu liyura makanuhu faman fi sabilillah qal man qatala litakuna kalimatullahi al ulya fa huwa fi sabilillah muttafaqun alaih. Sahabat Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu an menceritakan pada suatu hari seorang badui bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sinten sing cerita? Badui ari apa rek? Sahabat Abu Musa Al-Asy'ari menceritakan. Siapa sing cerita? Abu Musa. Pada suatu hari seorang badui bertanya kepada Rasul. Siapa sing takon? Badui. Siapa sing ditakoni? Masya Allah. Cerdas ya Allah. Wahai Rasulullah, bagaimana seorang yang berperang untuk mendapatkan harta rampasan? Kanjeng Nabi, kados pundi nek ana wong perang tapi kepengen oleh harta rampasan? Bagaimana seorang yang berperang untuk mendapatkan pujian orang lain? Ya napa Kanjeng Nabi? Nek ana wong perang kepengin dijokno wong hebat, kuat, pejuang. Bagaimana seorang yang berperang untuk mendapatkan kedudukan? Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, barang siapa yang berperang semata-mata untuk menegakkan kalimat Allah, maka ia berjalan di jalan Allah. Maka berjuang di jalan Allah. Muttafaqun alaih. Muga-muga manfaat. Muga-muga manfaat. Pun hadis sing kuwata waktune pun telas. Muga-muga dadi keterangan sing barokah. Insyaallah kula dongakno sugih kabeh. Insyaallah nek amal amal tata niati krana Allah ya. Cek ketemu untuk dunyane ya ketemu untuk akhirate. Soal dibiji wong ngomongi wong macam-macam aja dirungokno. Wong duwe hak untuk menilai. Lah ngoten to? Insyaallah masih sampean bener durung karuan dinilai bener. Lah ngoten to? Kadang-kadang sampean salah ing rene ide mbek sampean ya wong dibenerno sampean. Bener ku, Dik. Iku mono gak medok, Dik. Sedekah, Dik, ku, Dik. Malah sing wedok dodol iku tuku lho. Nah, mulai ya wis ukuran niku syariat mawon. Karena tidak ada kebenaran yang melebihi syariat. Nek wong ngalah wis. Nek seneng ya masih gak bener ya dibenerno. Waduh seneng ya. Nek gak seneng masih bener di. Mulai gak ono artine, Pak. Amal krana wong dijawab gak ono artine. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin nurid dzat wa sirri sairil asma'i was sifat. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Ma'assalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.